Lajeng nek saged mulus nggih saged manatas, tapi nek mboten mulus nggih manunggal utawi manitis. Lah manatas menika nggih sing disebut-sebut yang swarga niku. Nah swarga niku pripun to? Tegese manatas niku kembali asal semula mboten kesasar niku, Pak. Manatas nggih, Pak. Manatas. Nek manitis menika njelimo anak putu. Mboten nggih, sami-sami. Guru ilmu babakan perjalanane panjenengan wiwit riyin kan mesti patos guru, patos kawruh ten pundi. Nggih, ngantos sinau surat wirid Hidayat Jati lan lintu-lintune ngoten. Nggih. Cobi anu Mbah, cobi nyuwun tolong dipun pedharaken niku Mbah. Pintine napa? Nggih. Nah, assalamualaikum. Kalau winane kan nerusnaken sak niki. Nggih, mriki masuk. Terusaken perjuangane omongan saking riyin, nggih. Menika nerusaken perjuangane mati, Mas nggih. Mati, mati menika lak wonten gangguan, Mas. Sing tak jrone salah jati menika wonten pantanganipun. Terusipun perjalanane nalika gesang niku ketemune mbindang menawi sampun wonten niku lajeng nek saged mulus nggih saged manatas tapi nek mboten mulus nggih manunggal utawi manitis. Lah manatas menika nggih sing disebut-sebut yang swarga niku. Nah swarga niku pripun to? Tegese manatas niku kembali asal semula mboten kesasar niku, Pak. Manatas niku. Nggih, manatas. Nek manitis menika njelimo anak putu. Lah menika gangguanipun niku saking malaikat papat. Jabrail, Mikail, Israfil lan Izrail. Nah. Menika sing Jabrail menika rupane ireng niku katribawane peteng deget. Amung ketinggal bangsa ni kewan kegermetan. Ingkang abrit itu Jabrail Mikail meniko merah meniko katri bawani geni bulat-bulat di meniko alami jim citan perayangan. Lah ling malih sing lilen Jabrail Mikail Israfil meniko katri bawani yang poro widodara widodari yang ayu-ayu, tapi lek nanti keseret mriku dadosane bangsane iber-iberan. Iber-iberan iki bangsane manuk kinjeng sebarane niku. Berarti ampunten Mbah, iber-iberan niku nggih enten sing ketetesan roe men. Lah sakit mawon lah kaya manuk utut sing pinter, sing muni penak. Ngene besok nah iki Mbah. Kados ayam sing pinter. Kados kewan gremetan sapi ibu sing pitake omongan pinter kaya-kaya piye ngono iki. Mbek darane api ngono iki saged mawon. Lah lajeng sing pas tungkasan niku sik racune mut makinah niku kejrempong ketingale mung banyu segara tanpa tepi. Mene ngumpulke bangsane kewan banyu. Lah tiyang niku ngaten lho. Nasar-nasar nek cara Islami utawi cara syariate nggih klebu neraka. Mut makinah niku mboten sae berarti. Nggih sae, sae maksud Pak awan putih lho Pak. Napa Mbah? Awan niku putih. Jadi bangsane putih-putih lho Pak. Nah, niku masuke teng banyu. Terusipun nek ketingale parimbun nggih ketingal keterangan menika katribawane banyu lerak-lerak segara tanpa tepi. Lah wujudipun yang to nggih dados kewan banyu iwak turun saged mawon. Lah nek manatas niku mboten nak mboten perut Pak.
tegese manatas. Lolos saking sekawan. Nggih, lolos diganggu apa mboten purun ngene, Mas. Niku diterangaken wonten kene serat wirid Dayajati niku. Nggih, wonten. Terus wujud ganggone niku napa mawon niku? Nah, ganggone ngene iku mesine nek sing ireng grebet-grebet. Nah. Ketoke snokone enak mel apik. Nggih, mulo nek dipun sebut swarga niku pasang macem niku. Swargane Alwamah, Amarah, Mutmainah, sekian ini suarga sedaya tapi suarga, Pak. Mungkin alam kamu sisa sejati, mungkin mana atas, gitu. Nah, ini kok, wong, ini ujute wajangan, mungkin kayak gini terangan, tak menang-menang. Mungkin kayak gini, jararan pingitan utawi, eneng walate, ini, Pak. Resiko, mungkin. Resiko, ya. Jadi nerang aku namun kebiarai kilat gitu mau lo. Nah, kersane saged manatas mbah. Nggih. Saged manatas boten ibarate boten kebujuk. Nggih, kebujuk nggih. Sekawan niku. Nggih. Niku lelampahane kedahipun. Lelampahane teng donya nek kedangi saged sing sae. Sae niku. Nggih, sae. Nggih laku. Laku Pak saya nek lakune miturut ku saka amarah alwamah supiyah mutmainah iku lak alam anu penasaran sedoyo Pak. Lah niku repote ning ngono. Lah niku kedah lak wujudipun lak upami digambarake nak dalan perapatan Pak. Nggih. Jenengan teng tengah genten nyeret maksudipun. Lah niku lek sing bener nggih boten purun, mesti ini ngemudal tengah, seret. Nah, terangan sing tengah ini lupa sing repot. Di terang. Ini ku sampun pedaran kaping kalih ini. Nam ini medali kedah, medal selo penangkep. Mbak selo penangkep ini ku nih boten pas jangan, boten kengin di pedarakan. Boten kengin di duni plek ini boten agen. Ini ku repotila. Tiang niku nam kini sok lali sok bering tebak nggih lari kula triti niku tenan. Nah sak derenge niku lak wonten niku to sik penataran pratanan batang kawis nggih menika pambudi alami wiji alam dumadi alam pambudi alami pati niku. Ini alami pambudi ini saat ini kan ngupot pepongi duit atau posisi sembarang ini pambudi lah golek-golek maksudnya alami dumati ya saat ini dumati ini alami wiji nalika durung ana apa-apa sawang wong jagat durung dumati niku masuk di pohon. Mbak Yun, nah ini misalnya manutis ya yang penting nopo ibaratnya nitis dengan anak putu enten singten gene kewan-kewan, yeah. Kermetan, beri-beran, bangsani iwa. Yeah. Nah, terus nih misalnya manatas niku, kondisi nih yang manatas niku arwae niku pripun mas? Arwae kan kembali asal semula. Kembali asal semula. Iya, yeah. Sak urungan wopo itu balikin kono. Upamain jenengan dalami pundi wang sulit nih, ngoten pun ngantar kesasar ngoten gambaran nih. Nginam ngoten niku gambar. Niku anu saged diwastani alam kanurwanan jati ngoten. Nggih, kanurwanan jati nggih saged. Alam jati nggih saged, kamsisan jati nggih saged. Nggih, cahaya. Tapi kedah lelaku nggih. Nggih, lelaku kang sae. Dadosipun nggih. Ah wonten contoh niku mawon. Kados to tiyang di sebut syariat niku tiyang wundu niku nggih. Lampah kok maksudipun maknane. Pripun, Pak? Lah, ini kemu niku lak ocek-ocek cangkem. Cangkem niku maksudnya cangkem ae lak mboten usah jengkeri tangga usah aja ngrasani suwun nang ngono, Pak. Nah, nek raup niku lak tegesipun lak meper nafsu sekawan perkara wis kala mau. Sekawan iki. Nggih, kuping 3 terus waduk niku terus lak. Lajeng tangan kiwa niku maksudipun, nek tangan niku maksudipun nggih sampun ngantos pek nek
barang liyan. Kadane dijalan. Nggih. Lah sing sikil niku maksudipun ampun ngantos nindakno barang kang ala. Lah ngoten lho, Pak. Nggih. Sebelum niku wau sanepan. Sanepan. Inten maknane. Lho tiyang rumiyin menika ingkang sepuh-sepuh ingkang wingking to nggih. Nggih para nenek, para mbah sak peturipun nek ngomong niku mboten sak watah. Nek ndamel pitutur iku lak sanepa. Nah, tiyang saniki saged badhe napa mboten sanepa. Repoti niku. Dipatosi. Terus kadang-kadang tengene dusun ngoten, Mbah. Kadang tiyang niku senengane niku madosi ula lah. Ula terus kadang disadi nggih. Ngoteniku termasuk nopo ibaratnya misalnya kepui ulo. Ngoteniku enten walati nopo. Nah mesinnya ge wonten akibat itu. Ye nek diterus terus ngono besok orang rumah sapi mati bangsa ini kan kepui ulo tuh pikir loh mesinnya. Nah kuno kena alaman penasaran kuno. Nah beripun ini benar-benar. Nah terus nek ngeten mbak, ini kan pun bagian saking nopo ya ekosistem alam misalnya nelayan. Nggih. Bendinten kan mendeti iwak. Iya, nggih. Nggih. Nah, ulam kan terus dijaring kan pecah mati nggih, Bang. Nggih. Mboten niku enten akibatnya napa mboten bendeti. Lek niku mesti akibatnya nggih benjang nek sampun ngemat nomak atine niku. Nah, tapi nek saged meper nggih saged lulus to. Aku nek diganggu piye-piye aku gak mbadai lah nek ngoten. Oh. Mesti ngoten lah. Tergantung tiangnya gitu. Pikirannya sih neng awas eling atau enggak. Meskipun kebiasaan ini bendit yeah. Bagi kan mancing. Bang. Mancing. Mancing ini gula kadang diparingi jangkrik, kan kurit, di kei, pancing kan mesakno terus mam kali. Kalau tiangnya sakit tetek ya, buatnya itu nopo. Buatnya nopo apa kok? Sakit tetek kok. Sakit dulu sih maksudnya. Yeah. Nah, mending ganggu ini ngajak, Pak. Keterangannya ngajak dari tadi ini. Ayo melok, ayo melok, ayo melok. Ngaku, aku kilo gusjalah, aku gusjalah. Ceritanya lo ngidah jati yang ngono. Lah, nek ngidah jati ini gue nek buatan teng Solo, buatan panggi. Buatan teng Solo. Iya Solo. Kulo ini tumbas teng Solo kok. Rien, orang kulo ini pelajar ngeten iki ndriyen iki ngaji lho Mas. Ngaji syariat iku kok diomongi kiai ngaji sing pinter besok isine temoke ning Jawa ngoten. Lah kula iki nggih dereng patek pinter ngaji nggih. Namung pinter ngoten kok wis diomongi ngono kuwi. Kula lak wedal saking mriku dadi kula padha cah sepuh-sepuh sing tiyang Jawa-Jawa niku. Tapi lek yang sepuh Jawa-Jawa niku mboten panggih kados teng Tuban niku. Awit teng Tuban niku pedaran saking Kraton Solo. Niku gambar ini. Oh. Romo Suwono niku, Pak, nggih. Romo Suwono. Suwono nggih niku grad sekawan saking Eyang Pangeran Sambernyowo. Nah, yang Pangeran Sambernyowo niku pesariane teng puncak Gunung Pengadeg, Jawa Tengah. Iku anu, Mbak. Ajaran utamane saking Murti Tomowasito Tunggal niki kinten-kinten pripun, Mbak? Lah, kinten-kinten nek lulus lah kesahe, Pak. Nek gak nuwun mawon. Kabeh mung klebet pelajaran, Pak, mbene. Nggih, pelajaran. Namung pelajaran. Nggih, pasti lan mboten kantun tiange lah ngoten lho. Mulane malih nggih. Kulo aku malih. Nggih. Mula menika ati-ati tiyang gesang niku. Nek sumerep ajaran sing kados muridipun wedi, Pak. Saestu wedi tinggal aku. Nggih, monggo dipun nunjukkan. Keweden. Jadi ibaratnya nggih niku wau utama niku lho ya utama maksudipun.
Berarti lagu niku langkung inggil ketimbang ibadah napa mawon nggih, termasuk yo nggih to. Ibadah nek ibadah sing piye ngono ki yo. Ya termasuk lagu yo, tapi juga tok juga mboten pikirane ngono lho. Awit dia ngomong Gusti Allah utawa malaikat. Mboten niku nalambeni lho Pak, mboten terang plus. Wong kanca kula sing putune Mbah Maimun Jubir Kiai masyhur Puni Rembang napa ngene? Terus saran. Lho niku nggih sawis diajati niku kok kawiting madosi elmu Jawa niku. Kiai kalau kira niki mriki ya. Mas Sulih.